Monggo, New Winata. Ugi kerja bareng video syuting napa Mas? SK Product, KVS. KVS, ugi sound systemnya jembenggur. DMC Pro. DMC Pro, ya matur sembah nuwun ya Mas. Laksan. Pokoknya awan iki senajan to kahanane panas ning digawe adem. Iya. Tegese pikire digawe adem. Aku ora panas kok Mas. Hah? Ora panas. Ora panas. Tak gawe adem terus. Heeh. Ning kene iki adem memang. Hawane adem. Nek ning nggonku kono panas kok Mas. Mergane. Mergane. Nyawang bojomu sing ra memper kae. Lha piye? Piye to? Oh, Bojoku enak. bagus kok Oh, ya. iya. Percaya. Apa men? Aja omong-omong lho. Nggih Mas niki nderek dedonga. Dek Ilham Muga-muga, Fahmi Ahmad nggih. Kalih Mas Fausan Zainal Mahmud. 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 Ya. Mahmud. Semoga menjadi anak yang soleh. Ya, Iso berbakti sama mikul orang dhuwur tua. mendem jero karo wong Nggih. tuwa. Ngerti tegese mikul dhuwur mendem jero? Pripun? Yuk terjemahno. Mikul dhuwur kuwi iso piye maksude? Kuncarane wong tuwa. Nggih. Mendem jero iki tegese iso nyimpen. Iso nyimpen. Nyimpen apa Mas? Olone wong tuwa. Dadi ora ditokke nang gone wong liya, olone wong tuwa. Dan selamat menikmati bentuk yang baru. Yang baru. Ya. Pundi ta iki? Bocahe pundi niki? Pundi, Pak? Pundi niki, Bu? Kang dipun kitanaken menika. Tan pundi? Oh, masuk. Nindi Mas? Sekolah. Oh, cek sekolah? Walah. Prae no minggu kok. Hah? Sekolahnya beda minggu ki. Iya. Aku kok ya sekolah Mas, mlebu sore aku. Iya. Bu, ngantuk mboten Bu? Ngantuk. Nyanyi Bu kali Dik Sari. Mengke ngantuk. diparingi ingkang gayeng nggih Bu, kajenge mboten Bu, ngantuk beli nggih. sak sampunipun tembang menika ngersaken napa Bu? Kersane boten ngantuk. Ibu. Ngersaken jenengan Mas. Sembrono. Dukane Bapak. Niku 17 tahun nggih Bu, mbok menawi mengke ajeng ngersake mantu elek-elekan MC niku. Nembe umur 17 Bu. Nggih. Nembe umur Sih 17. Joko ting ting. Nggih. Bu beli ngersake tembang sak sampunipun menika. Nggih.
Oh, mboten. Mas, Mboten, Bu. ibu iki penyanyi danten lho, Apa sembrono iya? jenengan iki ya. Percaya aku. Penyanyi. Kok baju yang merah mbaknya itu juga penyanyi. Kayak Nanti didhawuhi masku nyanyi. iki engko bareng rokok rokoknya loro ya. Rong ngadah gudang garam karo Samsu. Kok yo ngerti wae jenengan. Lagi sik di Nggih, Pak. gudang garam kretek. Loh, lah Mau iya. dilanjut. Lah iya. Lanjut nggih. Aja semalang wong bagus tresno iki ora bakal ayu. Ora suwe aku bali bisa sumanding ana ing sisi. Rasa kangen ra bisa lali among sira kang bisa nabani metu dedaharan saged tamu monggo ngrahadaran kanca sekisanipun wilujeng rahapi nggih Pak nggih. Medal Karo- soto lho Pak. nyawang Nggih. penyanyi sing ora pati ayu Ora pati ayu ya Mas. ning yo Ning ayu saipel-ipel, ha? ora pati kok Ora pati. Oh iya. Nek ayo gelem to kowe? pol Aku wegah Pak. barang Monggo Pak dirahapi Pak. Nggih, monggo, Kung. Nggih, tanduk nggih mboten apa. Medal soto lho Mas, seger yo Mas. seger Dasarnya aku yo urung sarapan kok Mas. tak jaluk ke loro Pira kowe Min? Kowe luwe ora? kok manmin Lagi Pak Imin koncoku wong kidul kono kok. oh Domin. Oh, lek Konco Domin. Sagitai lho Mas. Apa ndoki? mbuh Halah Sagita.
Lah iya, kuwi sing telasar aku sing jipuki ngono kae. Oh, sing Piye to? arak-arak iku to, Heeh. arak-arak. Kuwi nek rane ngomah ki gaweane ngono kuwi, Mas. Gak apa-apa sih. Yo tak syukuri kok, Mas. Iya. Syukuri. Iki wayahe macul ya men ya. Yo. Mau bengi macul to, Min? Lah iya. Ditutup nggih, Mas. Ditutup. Aja semalang wong bagus. Tresno